purnane Cut gumrekut ngembat watang ora basa mungso tangkep jojo kamparan bau sayekti dengolena prapeng lampu sirna madyaning Pak Lugon sirna madyaning Pak Lugon tumenggung sasra aji kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun sing gedhe pangapuramu kowe ora tak bagekke awit saka nata ling rasaku kepengin daya-daya tumanggat kepiye kabar wusanane Lanti Patih Garuda Yaksa Lanti Dewi Wara Sri Kandine aku wis tata-tata kanggo rupian-rupian adicara temantenku karo Wara Sri Kandi. Sesuk-esuk terop wis teko. Meja kursi wis teko. Terop ngadeg genggeng meja kursi tumata bar kuwi delok gamelan sak wayange teko. Wayangan nemen. Grup karawitan wis cumepak, karawitan sing entengan. Nggih. Ngaten nggih saged. Nanging mugi kawuningan. Kawuningan piye? Sekawit Patih Garuda Yaksa ungguling jurit. Ayo cetha, wong patihku gedene wae sagunung anakan. Nuwun inggih Wadyabala negari Pancala boten wonten ingkang sami monggo puliya lumawan tanding kalian Patih Garuda Yaksa. Mesti wae tumenggung, mesti padha ora kuwagang nandingi kasektene patihku Patih Garuda Yaksa. Lakar kasinggihan. Nanging boten ngertosaken paraning bilai sinuwun. Sri Kandi nglepasaken jemparing. Jemparing ngener dadane butul walikat Patih Garuda Yaksa gugur wonten rananggana sinuwun. Duh mati aku. Sarpa Kresna duh kusuma swara mbarung gayeng gayung syukur yen ingsun kang nyucup aja mung kang ning dada raja kecul ing Medyun dewa kang nyangga Bantala prayoga saya tumurun Patih Garuda Yaksa tumekaning pati lakar kados mekaten. Lah kok kowe mung meneng wae menawi kula ingkang jumangkah sarta kumrembiyah mangke mboten wonten ingkang unjuk uninga dhateng paduka sinuwun. Wis kowe sumenea. Nek
negara Pancala njaluk diwenehi pasinaon. Kados pundi srananipun Dusinuwun ora nganggo cara liya sakliyane aku kudu sambat karo Betari Durga, dewaning panggoda, dewaning pangrencana. Tan samar pamoring suksma sinumaya winarya ing kasepi. Sinimpen teleng kalbu pambukane marana. Saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya. Panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhikara. Mandeng pucuk ing grana anut marang giwaning kekayun kayung-yun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine sang jungkung mardya sambat kalian dewaning panggoda pangrencana risang Batari Durga ya sang pramoni saking kayangan dandang mangurik ya kocap sang Batari Durga utusan sawijining jim setan ingkang minangka dadya abdi nira tan asanes jim pulunggana cumlorot saking akasa mrepeki Nalendra parang Guwarja gawe cingak kang samya mulat sak praja negara parang Guwarja. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ingkang tetulung marang aku ora ana nyalingaken kejaba saking Allah kanggo aku jangan dikira mong Gusti Allah sesembahanku tangan dalu manglimang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku Sekali lagi aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu
sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo brasta mungkar lan nelakne gedhening panarima tandya Bathari Durga ora rawuh nanging sing rawuh aku apal aku ora pangling panjenengamu Jempulunggana mapan bener Sang Prabu Jungkung Mardya padha winantu ing reh karaharjan ora usah nganggo bage binage sing baku kowe nekake aku butuhmu apa ngono demit ki rasa dibagekke wis slamet pokok urung kiamat ki demit panggah slamet kiamat ki apa bojone nyiamat aku nyuwun tulung ya perkara apa wurung sing tak gayuh gagal sing tak sedya anggonku kepengin mondong nyemot sekaring kedaton negara Pancala diah ayu Wara Srikandi wanita prajurit wanita senopati wanita kang tuhu sekti mandraguna aku njaluk tulung marang panjenenganmu merga perkara iki yen sing nindake yen sing nglakoni Jempulunggana patut banget cara gending wis mapan sing dadi ramane ndak suwun panjenenganmu tindak marang negara Pancala miturut kabar kang sumebar pawarta kang warata negara Pancala kuwi duweni babakan kang ngiram-ngiramke babakan kuwi mau asring banget dialembana kelawan bangsa manca sing diarani Taman Mairakaca Jempulunggana aku tulungana Taman Mairakaca kuwi mau dadi kelangenane dadi senengane Wara Srikandi rusaken Taman Mairakaca yen panjenenganmu sembodo ngrusak Taman Mairakaca apa wae sing dadi kepinginanmu bakal tak wujudke Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang Prabu Jungkung Mardya piye iya tak uja sing dadi kekarepanmu nanging kowe gelem besok matimu dadi wadyabalane Bathari Durga ana kayangan dandang mangure kenang apa kok dadak ora gelem sik para kiai iki nate paring dawuh wong ki yen mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun saka ora ana balik ora ana balik nyang ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa ning kowe saka sing kuwasa nok donya balikmu dadi bangsaning demit dadi bangsaning brekasaan aku ra kabotan tak kabulne panyuwunmu rusaken Taman Mairakaca aku mangkat saiki ning kowe aja ngapusi ora dadak balik balerangnya apa
dadak meksa balik ora ana critane Jungkung Mardeyagara Jempulunggana tak tunggu sing dadi karyamu. Serap surya kawuryan sang putri cahyane mancorong ing jero guwa nandhang wiragi nenggih wau adaninggar putri jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita sing ana ngarepku ki ana wujute taman Mairakaca. Taman sing dadi senengane, taman sing dadi kelangenane Wara Srikandhi. Pancen indah tenan taman iki. Ya, arep dikaya ngapa lan kepiye Jempulunggana wis kadung ngucap sago. Bakal tak obong wani taman Mairakaca iki. Bakal mundur ing geguntur, Srikandhi ora bakal mendho ing bebaya. Wis golong geleng lan gilik sing dadi tekadku, anggonku bakal meguru marang Raden Janaka. Parunana Windanana Srikandhi ora bakal bali yen durung bisa nyecep ilmune priyayi Madukara. Lenga Patra